Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam walladzi hadana ila turuqil qiyam wa qadana ila daris salam wa amarona bil i'tisam. Assalatu wassalamu ala khairil anam sayyidina wa maulana Muhammad sayyidil arbi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi ya nabiil ulumi wal hikam. Qala ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mal mayitu fi qabrihi illa kal ghariqil mustaghis yantadiru da'watan tahaquhu min ibnihi au akhihi au sadiqin lah wa idza alhiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasulullah amma ba'du. Hadratil muhtaramin, dirikundiris, moga. Pangalasenipun para rawuh sedaya, linangkung para pepunden, para sepuh aji sepuh, kakung putri ingkang dhateng kinabekten, para ngalim, para kiai utanipun Gus Anam, soho para kiai sanesipun ingkang boten kawula sebat, para pangemban, pangembating praja, linangkung Bapak Kepala Desa Batur, sedaya perangkat ingkang wonten ingkang samudayanipun pantes tinurat tindak tandukipun pun dherekaken dawuh-dawuhipun, para undangan sanak kadang tangga tepalih ingkang rawuh wonten majelis menika ingkang rawuh hajatipun Bapak sinten Juniarto, sekeluarga ingkang mengeti sewu dintenipun almarhum Bapak Marwan. Sinar tanpa nuwun mugi pikantuk rahmat lan maghfirahipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Monggo kita tansah syukur datang Allah Subhanahu wa taala. Kalau sampun dipun tuntun kain Gus Anam. Syukur bilisan tutuke ngucap alhamdulillah. Loh, jenengan kula jenengan ngucapke alhamdulillah niki wis nambahi iman. Ora ana sing pantes dipuji kejaba Gusti Allah. Monggo mugi enggak saras niki rejeki masuk angin Mbak. Ning umpami sanesipun badhe kundur nggih monggo ning nggih mesake sing di omah nggih. Sak sing di omah. Nggih wae wis disindir kali Gus Anam. Senajan karo kiai ini rapat seneng ngampet-ampet nek jagung tekan rampung nggih ta. Nggih paling mboten entuk ulir rukun rukun tangga. Ngertos rukun tangga jenengan? Ngertos Pak rukun tangga? Nggih. Rukun tangga niku ditepu awake dhewe. Nek aku duwe gawe durung rampung ditinggal sing tak undang rasane bungah napa susah? Susah. Nggih, ngoten mawon pun. Diampet-ampet nggih. Monggo kita tansah nggiyaken pujian syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Senajan awak dhewe niki ora tau iso ngitung nikmate Allah lan ora bakal iso ngitung. Ning monggo lah. Napa sing dirasake
ora penak golek sing kepenak. Contoh awake lara. Lara niku ora penak. Nek matur nuwun Gusti, kula panjenengan paring sakit niku arang-arang. Nggih ta? Nah, lara nek umpama ingkang sakit niku sekedhik amun ngendika awake lara kabeh. Mangke ndak dituruti Allah mangke. Nggih. Lah wong mung plentingen sithik tenggene kuku. Napa jenenge? Napa? Temu mulen nggih. Lah ngono kandhane, wah awakku gregesen kabeh. Lho sing lara mung jentik etok kok. Wong nyatane di caosi rokok ya isik ngerokok. Di caosi dahar, apa meneh caosi duit lah wis. Ndak wonten wong lara niku karo duit pangling. Wong gek tangane ora pangling nggih. Eketan, atusan itu mboten pangling nggih. Nggih. Monggo disyukuri. Nggih. Ten Allah. Langkung-langkung nikmat dinten niki. Ora angger wong isik diparingi urip. Saumur kula panjenengan ana pun sedo. Nggih leres. Ora angger wong diparingi waras. Nggih. Ora angger wong diparingi iso kumpul ngaji. Alhamdulillah. Dados kula wau nggih, kula namung nderekaken kisanam cerdas nika wau. Ramai itu putrane Pak Kiai nggih. Putra Kiai ngaji mesti cerdas. Nek putra Kiai mung dolan mawon, mangke akhire mung dadi dukun mawon. Ning alhamdulillah dukun-dukun mandi putrane Pak Kiai. Nggih. Pasti giling. Pancen rahmate Gusti Allah. Sing paling hebat. Monggo kita ngiyakan salawat salam kagem Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalah para sahabat lan warganipun sangat-sangat ing panuwun muga-muga kita sedaya kelebet golonganipun umat ingkang saged nampi syafaatipun Allahumma amin. Sedaya sing kita lakoni sing nyenengke sing nyelametke niku kabeh tuntunane Kanjeng Nabi. Sallallahu Muhammad. Sallallahu Muhammad. Sallallahu Muhammad. Nek wau gusi ngungkap salam. Kulo tak ngungkap sholawat. Dawe Kanjeng Nabi, kiwil-kiwile wong, medit-medite wong, iku nek mireng asmone Kanjeng Nabi disebut, ragil moco sholawat. Paling pedil, wis paling bakhil. Dan nek dibanding wong dirempelan kelubis, ditumpuk neng pinggir dalan, jikuk wong rentuk dingu bosok si medit wong sing krungu asmane Kanjeng Nabi orang maca salawat. Wong medit niku penting kudu wong sugih, wong pelarat menen sing medit. Ning medit-medite wong krungu asmane Kanjeng Nabi disebut ora gelem maca salawat. Shalallahu Muhammad. Muga-muga panjang kelebugane sing lomo Allahumma. Wong lomo niku cedhak menungso, cedhak Allah, cedhak swarga. Walikane wong kiwil aduh menungso, aduh Gusti Allah, cedhak neraka. Nggih. Urip nang sengsara mulya, swarga neraka, nemung niku mawon. Bapak Ibu ingkang kula hormati. Eling-eling sewu dina. Napa kok dadak sewu dina? Nek ngen kula sewu dina niku ngentek jare. Nek padahal mboten mangke tasih enten hol. Berarti orang ngentek, leres mriki sewu dina. Dan sing bahasane ngentek mriki? Enten. Ngentek enten. Nggih, nggih. Ning janjane mboten wong mangke tasih ana hol pendak wulan sedone. Nah, kula tak matur panjenengan. Nek ana piantun sedo sewu dina diduduk disebut jenenge diwarak-warakke wong akeh niki wong apik napa wong ala. Nek ana wong sedo wis sewu dina dibongkar kuburane diwarak-warakake. Tak prengeti sewu dinane. Niki sing di sewu dina niki wong apik apa wong elek? Sae napa awon? Loh, sampe ragu to ketoke. Bu. Bu.
sok umpama umpo sok bu sok sik suwe bu sik suwe sampean sedo terus keluarga panjenengan ngundang tangga teparo tahlilan sedakoan sampean seneng napa gelo nggih mbon nggih bu niku mboten bu panjenengan kalbu ngarep dhewe niki nyai kula niku tak takoni nggih. Nek seneng sok jenenge digugah meneh kados Pak Mbah Marwan iki. Ayo saiki gawe wong sing bakal iso duduk. Sopo diawali saka putrane. Ping pindhone golek mantu sing gelem duduk asmane kapan sok nek wis sedo. Nah urusan teko karo teko aku wis dijawab nika wau. Ayate Allah ingkang kula waos, Rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillal lil ladzina amanu Rabbana innaka raufur rahim. Robbana duh pangeran kula ighfir mugi ngapura Tuhan lan dhateng kula wali ikhwana lan dulur-dulur kula alladzina nggih tiyang kathah sabaquna ingkang sampun somong rumini sinten tiyang kathah wau ing kula bil imani kelawan iman Gusti luput kula mangapunten saha tiyang-tiyang ingkang sedo rumiyin ngasta iman ugi panjenengan ngapunten niki dawuhe Gusti Gusti Allah. Lho, nek Gusti Allah dawuh ngono kok ana wong kandha kuwi ora tekan. Ora sing ngeterke ra kowe. Non? Nek ora percaya ya jal mati ya. Nggih. Mati ya kok. Nek kok tak kirim. Nggih. Tak kirim kok. Nek teko menengo rasa banyak ora teko kowe tangi meneh. Wis, hitung-hitungan karo aku. Nggih ta? Nggih wong sing tak sing dawuh Gusti Allah kok. Ya Allah, Pak, Pak. Pak, ngibadah kula lan panjenengan niki sing paling akeh mung manut. Ning manuta wong ngalim. Manuta kiai. Dadi nek ana wong takon, lho, kok salat zuhur kok 4 rakaat iki dalile apa? Saged sampean. Saged mboten? Lho, kok salat subuh kok 2 rakaat dalile apa? Saged sampean. Mboten saged. Mula nek ana wong kandha ora ana dalile, aku ora perlu dalil, aku ibadah mung manut. Aku mung manut Mbah Yai Shalihun. Aku mung manut Mbah Kiai Abdurrahman, aku mung manut Mbah Yai Kudori, aku mung manut Mbah Ahmad Poncol, aku mung manut Mbah Kiai. Wis. Kleru kuwi. Nek sing kleru kowe aku ora petheken. Yakin kuwi sumpah aku wani. Nek mung sing kleru kowe aku ora petheken. Sing lek guruku, gurumu nek karo guruku ngalim guruku. Paham nggih? Nek takoni dalile apa? Aku ora ngerti. Lah kok kok lakoni? Aku manut guruku. Nek kowe perlu takono guruku, mesti rawani. Yakin rawani. Wis. Ngono, mang tantang nek lah gurumu ngendi kono? Wah, ora disangune. Tak sangoni kon takono guruku, mesti rawani. Nah niku dawuh Gusti Allah tentang wong urip ngirim donga marang wong mati didawuhi Gusti Gusti Allah. Dawuh dalam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mal mayitu ora utahi mayit fi qabrin dalam kubur mayit iku kal gori iki kaya wong kerem. Al mustagis kang sambat-sambat jaluk tulung. Wong mati kados bapak ibu kula, mertua kula, kula mentek-entekan. Bapak kula pun mboten enten, ibu mboten enten, mertua kalih pun mboten enten. Oh, mertua kula nu kathah ning. Bu. Bu. Mertua kula kathah. Nggih, mboten sampean rasa serik kalih kula. Nggih. Tak sitani keluarga kula nggih, tak silih sithik mawon. Nggih. Kula rabi pisanan randi anak 2 tahun. Omong-omong piye butuh anak. Nek aku rabi neh piye? Meneng mawon. Lah wong lanang kok taren sing wedok-wedok menawi lanang bablas no mandek. Bablas. Nggih, bablas. Pun kula rabi malih. Ndek anak 5.
Nggih, tak jujuk mawon. Diarak limo. Terus, Mas, kula pun kesel. Kesel. Lah nek aku ora bineh piye? Meneng mawon. Oh, mangkat malih. Rabi malih. Tambah siji anake. Wah, kula siji pun terima, Mas. Lah, aku sik butuh anak iki piye? Meneng mawon, bablas malih. Nggih. Nggih, kalih niki gadah 3, kapundhut setunggal tasik kalih. Niki sing keri dhewe. Biasane sing ngoten niku, Pak, sing dijak sing keri. Nggih. Nggih. Mun wis dungu-dungu mawon, Pak, nggih. Nek jenengan sing wis nrimo, pun wong trimo niku apik bagus. Pun, kados Mbah Junet, nek lak mun trimo niku. Ha nggih, hitung-hitungan. Mun pinten Mbah Junet? Niko 2007 kados sehari pun 18 berarti 11 tahun ngono. Wong sedo 2007 sik kelingan. Bapak Ibu yang kula hormati. Mayit ning kubur iku ora ana kejaba kaya wong kang kecemplung jurang, kaya kecemplung sumur, sambat-sambat njaluk tulung. Napa sambat njaluk tulung? Sebab ten kubur, ten alam barzah, hijab siksa wis dibuka, hijab ganjaran wis dibuka. Ana nikmat kubur, ana siksa kubur. Cuma kurang langeti lagune, sampe ndak sakit, Mbak. Suara rindian, suara tangisan. Sakit. Siksa kubur, men sakit. Isane selawat nggih. Oh nggih. Isane apa? Ya Rasulullah. Men sakit. Jajal. Ketok kok yo. Ya Rasulullah. Salamun nggih malih nggih. Wong mati ning kubur iku lir kadya wong waras urip kecemplung sumur utawa kecemplung jurang sambat-sambat njaluk tulung masalah sik kepengin urip. Aku tulung ana tulung padha ning kubur. Cuma sambate wong kubur awak dhewe ra krungu. Nek krungu wah ora iso turu. Nggih. Kok mau sambati wong kubur nih kok kula sampean tuh krungu walah wis. Ora nikmat ning dunia ini. Gusti Allah paringi rahmat ngoten. Sambat. Nggih. Weruh siksane. Weruh ganjarane jebulane nek diitung-itung ganjarane karo siksane akeh sik. Sambat. Tulung. Sinten sing cintani pertama? Yantadiru dakwatan talhaquhu min ibni. Sing pertama diharap-harap dungane anak lanang. Yeah. Anak lanang niki wah dambaan tenan. Yeah. Dadi nek ana anak lanang dadi anak soleh yadullah itulah kemuliaan orang dikubur. Yeah. Siji sing diharap-harap dungane anak lanang. Nek anak lanang ra teko, mantu ra teko, sing dinteni dulur-dulure. Tunggal-tunggale. Nek alhamdulillah Mbah Marwan niki putrane wis ngirim. Alhamdulillah. Nggih. Bon. Nek ka dulure urung teko saka kanca-kancane. Mungkin kanca RT-nan, jamaah yasinan. Enten mboten mriki? Enten jamaah yasinan enten. Selawatan enten nggih. Ha nggih. Sinar biasa men. Sinar. Jan apa jasinar? Jamaah yasinan karo nariahan. Oh. Teko dungane. Lah, nek dungane anak, dungane dulur, dungane kanca-kanca jamaah teko. Kanat ahabba ilaihi minad dunya ma fiha. Senenge ngungkuli wong ning dunya miliki dunya sak isine. Senenge wong kubu,
kuburan. Dadi hitung-hitungan iki, kula seneng saged panggih panjenengan, panjenengan remen iso nekani undangan Pak Juni nggih. Pak Harun sak keluarga kabeh seneng tamu do rawuh. Buh, suk seneng ini kabeh ora ngalahke remene Mbah Mar Mbah Marwan. Luar biasa nih. Malah ana ngkol sewu dina terbangan mengkuburi wong susah malah seneng-seneng terbangan bareng sholawat labak sah sholawatan diterbangi sae sholawatan ora diterbangi cepet kesel, nek diterbangi rapatek kesel, sebab ono iramane. Manusia itu dua irama. Apa meneh? Terbangan Bali diselawati, alhamdulillah. Ana selawate ora nek Bali ya sene. Enten. Ya sing sing ikhlas mawon, sithik ya kanggo akeh ya kanggo. Ora ya ora apa-apa. Ya Allah. Dadi wong mukmin, muga-muga kula panjenengan sedaya kalebu golongane wong sing mukmin. Allahumma amin. Sok nek mati do ngarep-arep dungane anak dungane napa? Keluarga dungane kanca nek teko bungae ngkuli urip ning dunya, nguasani dunya sak isine. Jadi Bu Bulurah, ini Bulurah kabeh nggih. Niki Bu Manten nika Bulurah aktif. Terus ngadepi Mbah Junet. Nggih leres. Nggih. Dadi. Dadi wong mati entuk kirimane kubu ngungkule wong sing nyalon lurah menang. Nggih. Kalau wau tanglet kali Pak Lurah. Pun pinten tahun Pak Lurah? 6 tahun. Jenengan seneng mboten rasah Jawa Pak Lurah? Nek nyeneng sok nyalon malih. Sing hati-hati dadi lurah. Mangke dadi malih engko sik sakniki 3 periode. Dadi 6 umpama piro wis poke tekan tuwa dadi lurah. Ning nek seneng, nek ora seneng teko nyarak mangke dipecat ngoten mawon misane. Nggih wong tangga kula nggih enten kok. Nggih. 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 Dadi mila ya Allah ngaji. Ngaji niku sing dikarepke lak tambah ilmune nggih. Nuwun nggih, tambah ilmune. Nabi Sulaiman. Khuyira Sulaiman bi arba'ati anwa. Dening Allah Subhanahu wa taala, Nabi Sulaiman kon milih salah sijining patang perkara. Nabi Sulaiman. Nate wirang asma Nabi Sulaiman ngoten. Nate nggih. Nabi Adam, bener. Nabi Idris. Nabi Sulaiman, Nabi Yusuf, tahu mireng sampean? Nabi Sulaiman. Bon. Nabi Sulaiman niku kon milih petang perkara. Salah satu dari 4 perkara. Nggih, Gusti, matur nuwun. Ya. Kowe tak paringi bondo. Nabi Sulaiman kekasih Gusti Allah. Nggih. Lah, bondo niku pripun to Gusti? Oh, bondo ki nyenengke. Bondo ki nyenengke. Kelawan bondo kowe arep apa wae iso. Nggih, terus yes kuwi bondo nyenengke. Kula otak-atik. Kula sing ngaji mboten Nabi Sulaiman, tak otak-atik ya bener ya bondo ya. Nggih. Wong liwat ndalan sak wayah-wayah sing mangkat ngaji golek ngelmu karo sing mangkat golek bondo niku nek njen kula niku kathah sing mangkat sing liwat mriki, umpama sing liwat mriki nggih. Sing liwat mriki niki. Nggih. Sing do liwat mriki niki, sing do ning pasar, ning kantor, terus sing padha buruh, sing do ning Tegal, karo sing mangkat ning masjid kathah pundi? Nan? Dadi ramai itu. Nggih. Ramai itu. Gusti Allah kaya kekasih kon milih bondo. Bondo ki nyenengke. Lawan bondo apa wae iso. Ndak nggih Gusti. Iya. Nabi Sulaiman. Nggih, mangke kok pikir-pikire.
Anak kula ngoten ya, yes, ngoten mawon nek kula. Tak kei bondo wis teko, yes, ngoten mawon. Sesuk mobil ganti ya omah bongkar wis. Nggih, ora perlu rasa dibongkar teko dibakar, ludes gek bangun. Duit kathah. Nggih. Ning ngoten iki malah sing digedhekan malah bojone. Gek-gek engko rek rabi meneh. Bu, bu, jenengan di bojo gangsar rezekine karo pas-pasan pilih pundi bu? Sampeyan sudah takon kula lho, sampeyan nek boleh rabi napa gangsar rezekine ampun. Kula wong pas-pasan mawon. Nggih, kula rabi niku masalahe bojo kula mati. Ya tak tari meneng wingi masalahe wonge mah mati. Dadi kok nggih. Dadi sama terus ngamati bojo kula gelem-geleme diwayah papat. Oh. Niku nomor papat saka ngarepe wis do mati. Nggih, terus bojo kula ora ono sing padu, kuburane jejer-jejer nek cak zaroh ganteng. Nggih. Nggih, tekan pundi niki wau, Bon? Bondo, pirang-pirang wong sing ngujo bondo. Masalah ngene ku Gusti Allah ngendikani kelawan bondo kowe sing apa wae iso. Nggih. Niku. Nek Nabi Sulaiman cerdas, nggih. Jane papat ora teko siji. Yok, ngoten mboten. Nomor kalih Gusti. Nomor loro pangkat. Kelawan pangkat kowe sembarang bisa. Kelawan pangkat bondo katut. Nek bondo gayuh pangkat urung karuan. Wis kadung bayari kadang ra dadi. Lho, wonten mboten? Nah, nek riyo rada pengalaman nek. Nggih, nek pangkat mboten, duwe pangkat wis tanda tangan dadi, tanda tangan dadi ngoten mawon. Dan niku pripun? Ya kuwi wis pokoke kuwi mulya-mulyane wong-wong duwe pangkat. Nggih, nek sak desa paling ora lurah. Sak kecamatan camat. Bupati, gubernur, presiden wis. Wis. Ah, napa malih Gusti? Nek entes dhuwure malih. Nomor telune bojo ayu. Napa? Bojo ayu. Dadi bojo ayu menawa masuk ranking. Bondo, pangkat, bojo, bojo ayu. Lah bojo ayu ini bro, oh nek bojo ayu kowe nek lunga-lunga ora tau melek wisan. Lah lha napa? Lah wong wedokne mesti sebel. Lah bojone dhewe ayu. Nen? Lho, anane wong lanang yok ngentan ngeten masalahen bojone ra patek ayu niku. Nabi Sulaiman, wah nggih. Nah, sing tunggal napa Gusti? Pun jam sekawan niku siji tambahi nggih. Nggih. Aja wengi-wengi ngajeni. Siji nomor papat ngelmu. Ngelmu lah ngelmu ki napa? Kelawan ngelmu uripmu rekoso. Kelawan ngelmu kowe ngerti perintah kudu nglakoni, kowe ngerti cegah kudu nyingkiri. Uripmu rekoso. Sakniki kalau tak matur, sing dhisik wae nyenengke, bondo nyenengke, pangkat nyenengke, wadon ayu nyenengke. Lah, bedane napa? Sing telu niku nyenengke siji ngrasake. Nek sing telu mau keselamatane aku ra tanggung. Nek sing mburi iki, sing rekoso iki, keselamatane aku tanggung. Kapan kowe duwe ilmu, ngerti perintah kok lakoni, kowe duwe ilmu, ngerti larangan kok singkiri, kowe mesti selamat, uripmu tekan matimu salawase. Pripun? Kulo jane padha selai Nabi Sulaiman mboten. Nabi Sulaiman, nggih pun. Kulo milih niki mawon. Lho, rekoso Sulaiman, mboten wis kersane pun. Lho, tentunya lak mboten suwe, mboten, ora suwe. Lah nggih kadang mboten suwe mawon kok. Kulo milih ilmu mawon. Alhamdulillah, Nabi Sulaiman diparingi ilmu risalah kenabian kerasulan. Akhirnya Nabi Sulaiman niku
kondang Nabi Sulaiman niku sugih napa melarat? Sugih napa melarat Nabi Sulaiman niku? Nek sing paling bagus Nabi sinten? Yusuf lan nggih. Kelawan ngilmu Nabi Sulaiman dadi wong sugih. Mulane mung sugih wong Kabupaten Semarang, mboten wong Batur. Mboten wong Lawang, mboten wong Kabupaten Semarang. Kok nganti sugih wong Kabupaten Semarang rang ibadah ning Allah yo rugi. Wong Nabi Sulaiman sugih men. Ibadah ning ngene Gusti, Gusti Allah. Lur dok pengalaman wong sugih. Sampeyan tau krungu Bupati Semarang, tau krungu nggih? Pak sinten? Pak Munzirin nggih, wakile sinten? Kula urung tau nek ngene Pak Nugroho urung tau tendaleme kula. Nek piambeke kerep njenengan kula. Kerep niku wis kliwat pindho niku wis kerep. Pak Bupati nggih ngoten. Kula ning omahe Pak Bupati, kalau Pak Bupati njenengan kula, kerep Pak Bupati njenengan kula. Nggih. Puji, ngertos puji sampeyan. Seh puji ta krungu sampeyan. Niku kondang sugih nang mlarat seh puji. Sugih. Niku nggih ngoten. Nek dibanding kula ning omahe mriku, kalih piambeke njenengan kula, nggih. Njenengan kula. Napa sing kula simpulke? Nggih. Wong sugih niku tenggen kula niku lho. Ora kok bersyukur nek kula sugih niku mboten. Nggih. Mesthi ngresula ana perkara sing ora nyenengke. Sampeyan percaya yo kena ora apa-apa mangke kula bali jenengan kondur. Nggih. Nabi Sulaiman. Nggih. Nabi Sulaiman sugih. Nabi Sulaiman dadi raja. Wo. Gitu, Raja Sulaiman. Telune bojone ayu. Kula sing ngerti namung siji, sing liyane mboten ngerti. Ya Allah, sing siji niku raja wayu sugih, nganti ora ana raja-raja sing wani nglamar, ora ana. Ora wani. Nah, saking ora wanine gawe fitnah. Timbang aku ora entuk ben ora entuk kabeh. Ngeten, niku menungso elek. Ya. Lantun mawon ta prawan ning desa no, dilamar moh terus dipenggawe wis ben. Ora gelem karo aku wis padha ora entuke wis rusak-rusakan. Enten mboten ning mboten mriki lho nggih. Cahayu niku sugih dadi raja wedok prawan ayu. Jarine niku. Jarine niku difitnah. Karo raja Zoliane sik nek wong wedok niku sikile metu wulune kaya wulu jaran. Wah, nek ayune wis luar biasa. Wah, sugih luar biasa. Ning sikile iki wulune wulu jaran. Nah, Nabi Sulaiman penasaran. Ismatuhum kasairil malaikah wajibatun wa fadlul malaikah. Nabi niku direksa ning duwe sifat wenang aradul basa basyariah. Nabi niku ora tau goroh, ora tau ngapusi, ora tau dosa. Ning di sifat aradul basyariah. Lanang seneng rabi, wong tuwa seneng anak, ngeleh dahar, ngelak ngunjuk, ngoten nggih. Dine ora nunjukane ya ora ngunjuk wong ora ana unjukane. Nggih to, Pak. Jujur mawon ya rasah ngunjuk. Ora mboten napa-napa. Ning panitia rasah-rasah ribut. Nah, tekmu ora kontekke. Kayak aku arep. Ya anak wedok iki. Niku. Estu Nabi Sulaiman iku sugih tur keramat. Rakyate ora mung menungso tok tekan jin. Di bawah di dalam laut sana. Jadi santri dalam cara Jawa ini ngoten. Iki watune gantin emas karo inten, kricaan sok ini tekan kupeng. Nggih, sendika. Ngoten Kanjeng Nabi Sulaiman ngendika ngoten langsung wis kricake emas. Aku gawekno blumbang ngarepan iki. Sing bening banyune, nggih, blumbang. Kok ana iwak? Nggih, kaya iwak. Tutup ana kaca sing bening. Nggih, tutupi kaca. Dadi mriki umpama niki kursine Nabi Sulaiman, ngarepane iku ana jeding, banyune bening,
ana iwake kocone bening. Raja Balkis diundang Nabi Sulaiman teko. Nggih, prosese suwene niki kula kula tekake ngoten mawon. Dadi sing carane pripun ora ora takane carane mek suwen. Teko. Tenan. Raja Balkis sowan Nabi Sulaiman ngarep ana blumbang, banyune bening ketutupan kaca, rumangsane ora ana kacane. Akhire napa? Bu. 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 Sampe nek nggo jarit, nggo rok, ngarepe becek mangloske gopak napa mang cincing. Tenan. Nabi Sulaiman niku wis poke bismillah nggih. Nyatake omongane wong-wong kuwi mau, apa tenan wulune sikile wulu jaran. Tenan. Mancik arep jegur blumbang dicincing, ya Allah umpama Nabi Sulaiman ketemper, Pak. Weruh sikile niku lho. Cet. Ngungkuli sikile kendedes. Sang ngerti kendedes sampean. Sing kondang ayu niku ta sing di anu dibujuke narok niku ta. Randene tunggil ametung nggih. Tekan putune sik ngrabi. Ya Allah kaya ngapa kendedes iki. Nggih. Niku. Ayune luar biasa, wentese ketok niku cleret. Umpama Nabi Sulaiman wis ketemper. Aduh, bojone ayu. Dengan ilmu Nabi Sulaiman milih ilmu iso sugih, iso duwe pangkat, duwe bojo ayu. Kula monggo kula panjenengan sedaya Bapak Ibu ingkang kagungan putra. Awak dhewe wis kasep, kaya kula wis kasep. Nggih. Monggo putra-putrine diajekke. Nggih. Golek ngilmu niku ana ngilmu fardhu ain, ana fardhu kifayah. Fardhu ain ngilmu sing kanggo dandani awak ngibadah, fardhu kifayah ya ngilmu sing kanggo wong umum, kaya ngilmu kedokteran. Niku fardhu kifayah. Nek desa kono sono dokter ana dukun wis ora usah. Nggih. Ngeta. Wong mriki ado kutho Pak entene dukun. Ya wis, nek sono kono dukun wis ora usah sampean buka dukun ngundak tuasan. Ngeta? Ngolak tuas balang-balangan menyan. Ping boten mriki njen kula mriku. Njen kula mriku. Njen kula caket njen Mbah Mojo mriku. Ya Allah, nggih. Ngel. Ngelmu. Dadi niki entene khol, entene nyewu dina sebab putra-putran iki duwe ngelmu. Lah nek pamer-pameran, lah ora ana wong alim ngundang semene, ora ana wong alim. Sebelah kono wong ngundang luwih akeh. Gitu. Nek mung pamer-pameran mawon. Nek ora kupengin entuk ganjaran saka Gusti Allah, ora kepengin klebu wong sing gawe becik marang wong tuane, ora kepengin dadi anak soleh sing mikul dhuwur temendem jero wong tuane, ora bakal enten-enten iki. Ning ate ragate larang iki. Kathah niki ragate. Nggih mboten. Lah nek menggolek dilempong jarem ngalem sapa? Estu, Pak. Nggih. Wah, aku tak khol tak anu. Tak nyewu dina, tak ngundang son sing apik. Tak ngundang sholawatan sing apik, tak ngundang kirok sing apik. Wis nek kyaine ngoten wis sak candake ngoten mawon. Lah lha pripun? Lah Mbah Solikon umroh lek terus sak candake. Nggih. Nggih. Wong aku jenengan ngaos Pak lho. Aku rene kon kon ndonga aku ngono. Mboten ngaji kula kula ngoten. Mboten Mbah Solikon umroh. Nah ya wis. Nggih pripun? Ning donya niku wis monggo apa sing diduweki digawe mbekteni marang wong liya gadah kula ngeten iki nggih kula bektosaken panjenengan ten keluarga Mbah Marwan nggih niku wau keunggulan ngelmu ngungkuli liyane aja nganti golek ngelmu luru napa nyuprih bondo aja nganti golek ngelmu luru pangkat aja nganti golek ngelmu golek bojo sing ayu ning dengan ilmu mangke sedaya badhe badhe ngintil. Wis ta, napa malih wong lanang. Ora bagus niku lho nek ngalim. Estu niku. Niki enten wong aku duwe tanah 2 hektar cedhak bandara. Sopo gelem buka pengajian ning kono tak kei anakku. Bangun tak bangunke. Nggih niku.
niku ora usah ngarani wong bagus anake sapa. Ora usah wonge bagus apa ora anake sapa wis ora usah. Pokoke ana wong gelem buka pengajian Bandara Jogja. Niku ana tanah 2 hektar. Dikekke. Nggih. Nek sampean kira-kira ngalim utawa duwe putra ngalim, tenggen kula mangke tak laporke. Maturipun tak sampeni. Nggih, mboten kok dilaporke mboten ngono. Nggih, matur nggih. Nggih. Jujur nggih, niku bisan kula nggih, anak kula kon manggoni mboten gelem, wis kono golekno sapa. Anak kula mboten gelem milih ning sanga anak kula. Nggih. Padahal anak kula mboten ngalim, niku wis ganggu. Nggih. Dadi bapak ibu yang kula hormati, monggo cah ngaji kudu diperlokke. Kelawan ngaji wong tuane bakal aji. Nek ora ngaji wong tuane ra njaji. Mun to sugih kaya ngopo? Pangkat to kaya ngopo? Pun kathah ngaji ra dinggo utawa ora ngaji akhire bondo akeh. Ra menikmati, omah apik ra nuroni, mobil apik ora numpaki, duit akeh ra njajake nganti bojo ayu ora ngeloni. Tempu ndi? Nek ketemu di ten penjara. Aduh, Bu. Bu. Sampeyan gelem bojone ning penjara, Bu. Ting atos-atos nggih, Bu nggih. Sing jenengan nek karo bojo sing gemati. Ya nek entuk pae nyambut gawe digugah, Pak, nyambut gawe. Entuk-entukane rasah takoke. Nggih. Mangke bapak niku nek sampeyan gemateni, mangke spiro dikake kabeh. Nggih niku kabeh kakeke ora ning mung kae istugel mboten Pak kok kabeh wis kabeh dikakeke nggih nenek mang sentak-sentak mangke gampang watuk stroke ha wis nggih niku gara-gara akeh rondo lak ngoten niku masalahe sing digemati nggih sing digemati kali bapak-bapak Pak sampean tak pesen digemati digemateni ning sak walike Pak khairukum khairukum linisaikum bagus-bagus e kowe kabeh wong lanang wong sing paling gemati karo bojone. Nggih. Mangke nek bali takon, piye Pak mungkin mau ngaji? Ngoten nggih. Nggih. Bu, Bu, Bu. Rene nyandang resik aja nek ngaji to. Ngono nang omah kok alah rok wis kulu-kulu. Daster wis remuk klire, kudunge sing klinting dinggo, ae mesok rasa adus. Lah wis. Ngono sik nyeluki sing lanang dikeploki. Lho, apa bojone iki budhek apa piye wong? Bojo kok sarapan dikeploki. Oh alah. Parani ceblek sing alus, Mas. Ngoten nggih. Apa pakmu? Sampe nek ngundang pripun? Pakmu, ngoten. Mas, nggih, nggih. Mas, napa Dik? Napa? Yang ya kena yang. Iya napa yang? Ngoten. Yang ke yang ngoten. Mau disayang ya apa-apa. Nggih. Sampean keberhasilan kebahagiaan rumah tangga panjenengan berarti keberhasilan baiti jannati. Rumahku surgaku. Pun, pilih menika ingkang kula aturaken niki meh Ramadan. Nek ndonga recep nika Allahumma sakit barik lana. Tasik kelingan. Nggih, sareng. Allahumma barik lana fi rajab wa sya'bana wa ballighna ramadana Allahumma barik lana fi rajab wa sya'bana wa ballighna ramadhan. Ya Allah Gusti, mugi-mugi kula menangi wulan recep paringi berkah Allahumma amin. Recep nika dongkah le poso sebab ning swarga no telaga jenenge telaga Rajab suk ding dicawiske wong sing poso recep. Lan jenengan wingi poso apa urung? Nek urung muga-muga suk menangi recep sing bakal teko Allahumma amin. Istighfar dikeh-kehke kelawan istighfar dosa luntur kabeh kaya geni ngobong kayu bakar ludes dosane sebab
Istighfar. Sa'ban yatasya'abu fihi khairan katsir. Tenggene ruah niki, wah, penggawean bagus kathah. Mula wong-wong biyen, ayo do besik kubur. Mriki enten besik kubur. Nek jane nyadran, ayo do sedekah, ayo do unggahan apa idunan nek sa'ban niki. Enten mboten? Enten unggahan, ngunggahke donga panuwun. Niki klebu sing dilampahi Pak sinten? Pak Juniarto. Juniartono niki. Sa'ban iki kathah ayo do tilik sana. Donga sing terakhir wa balighna Ramadan. Nah, sampean kepengin menangi Ramadan mboten? Poso meneh. Nggih. Nggih sak kuwate nggih, nek kuat sesasi dilakoni poso Ramadan kuwi dadi rukune Islam. Wah, kula mboten kiyat neraka ya sak kuwate ora kuat. Nggih. Sak kuwate. Aku mah ya gedene kebablasan lara wetengmu wis kono penjalukmu kok. Nun, nggih. Nah, siji lan sijine sing poso, sing ora poso aja aruh-aruh. Wong tuwa ora poso. Aja. Wis ben wong wis pilihane, nggih. Nggih kula niku ngoten, enten sak keluarga niku akur. Bengi sahur, pakne, mbokne, anake sahur. Pun esuk pakne ning sawah, ning Tegal, mbokne ning pasar, anake sekolah. Sing ning Tegal toleh-toleh ora ana wong-wong awake dhewe iki dudu wong, gitu. Nah, terus nggayuh degan dipencok diombe wong panjen ngelak. Seger mboten nek awan ngombe degan. Seger. Alah, pun sing bojone ning pasar ngoten toleh-toleh ora ana tanggane, wong sing liyane iku wong jemit kabeh, gitu. Ngeta, wong sak pasar jemit kabeh piambeke jajan. Anake sing sekolah nggih ngoten. Ora weruh pak nembokne mlusuk ning kantin langsung jajan. Bali ketemu malih nggo buka bersama. Buka bersama apa bersama orang buka? Kan? Tanggone dhewe buka melu buka berarti bersama orang buka. Ngoten nggih, nggo bengi sahur sesuk ya ngono meneh. Lho ngono ya urip, ya sugih alhamdulillah. Mbok aja diroroi sing ngono wis ben dongae panjang umur. Mboten mawon nggih rasah meri wong pancen butoe dhewe lah nek wah aku poso ngleh tak lakoni wah aku butuh ganjaran aku wedi siksane Gusti Allah yes ben nyambut gawe ra rasa yes ben nek sawal tak rasane Bu nek bapake nyambut gawe ra patek petra jadi uring-uring nggih Ramadan mas to tenan nggih bojo kula nggih kula kandhani nggih wis pokoke nek kula turu-turu nggih sampean sing trima nggih matur mawon. Ini bojo kula malah matur nuwun nek jenengan sare malah aman ora bali-bali digani. Wah, bojo galak nek turu jembelane malah bojone seneng. Bapak Ibu yang kula hormati menika kula aturaken monggo mboten sanes sareng-sareng kita nggayuh ridane Gusti Allah. Insyaallah ingkang rawuh sedaya niku ahli swarga Allahumma amin. Insyaallah mlebu swarga kabeh. Wong niki Islam kabeh to? Islam kabeh. Sareng la ilaha illallah. Sapa ngucap la ilaha illallah ora dipotro tekan mati dakhala jannah. Allahumma amin. Tak beli malih. La ilaha illallah. Kula cetake napa Mas ten disa ning sing la ilaha illallah ten. Lan semalis la ilaha illallah ten. Nek sampean ora iso illallah illallah. Nggih, la ilaha illallah ten nggih. Aja illallah. Nek illallah kleru. Nggih, nek ora iso illallah illallah. Enteng ta? Nggih. Insyaallah yakin niku ahli swarga nek tekan mati ora maleh dening kene swarga lho kancane tekan kok urung oh kaya mbiyen ra patek poso dadi ning neraka sik oh kuwi wis pilihane kaya mbiyen ra patek salat dadi ning neraka sik oh iya kuwi pilihane nggih
kaya ora patek sedekah kae. Lah kok cepet men kowe padha la ilaha illallah kok cepet ning swarga? Lah salate apik, posone apik. Nggih mboten. Dadi mula kala wau ora sah kok roroi wong do ndi pilihan dhewe, dhewe wis do ngerti nek nglakoni perintah iki swarga, nyingkiri cegah iku swarga. Ning nek nganti ninggal perintah melanggar cegah iku neraka. Neraka kan wis pilihan niku. Wis do milih. Nah, mula sing apik awake dhewe do takon, aku ngene iki swarga apa neraka ya? Sesuk tangi turung ya ten. Aku ngene swarga apa neraka? Pun kita ndonga sarang-sarang muga-muga diparingi panjang umur. Kajembaran rezeki ini pun cukup butoe waras awae anak-anake soleh lan solehah urip mulya mati swarga husnul khotimah mugi-mugi Mbah Marwan sak putra wayah min ahdil jannah al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan saliha amin ya Allah Alhamdulillah Rabbil Alamin Hamdai wa fi ni'mah wa ikafi mazidah Ya Rabbana wa lakal hamdi kama yanbaghi li jalali wajhik wa azimi sultanik Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat Wa taqdilana biha jami'al hajat Wa tudahhiruna biha min jami'is sayyiat Wa tarfa'una biha indaka ala darajat Wa tuballighuna biha aqsal ghayat Min jami'il khairat fil hayati abad dal mamat Allahumma taqabbal wa usil balligh sawaba ma qara'na wa nuran ma talawna min al-Qur'an azim wal istighfar wa salat asihun wa dalik min as-sadaqah hadiyata wasilah radhiyallahu anhu habibina wa syafi'ina wa qaidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in wa ikhwanil anbiya wal mursalin Abi Bakr wa Umar Utsman wa Ali radhiyallahu anhum ila awliya masyadi as-salihin wa ila al-malaikati qurabin wa ila masyayikhina wa asatidina wa alimina rabbina khususan ila ruhi Mbah Marwan Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa taqabbal hasanati wa kafir an sayyiati ya Allah ya Allah ya Allah wa fida'an lana wa li walidina wa li masyayikhina wa li jami'il mu'minat wal muslimat Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum taqabbal hasanati wa kafir an sayyiatihim waj'al jannata mathwahum bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbana ighfir lana wal ikhwan sabuna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar jazallahu anna sayyidana muhammadun sallallahu alaihi wasallam ma wa ahlu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin lepat lan kekirang nyupang punten Wallahu muwaffiqil akhtariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.